Alhamdulillah iku lho ya Allah. Sembah nuwun. Nggih. Sugeng dalu kula aturaken para pandemen keluarga dalem Ludruk Budi Wijaya. Kosek to Mas, sabar. Lah ya kok gak sabar. Nggih. Sampeyan rumiyin napa kula rumiyin Mami? Sampeyan dhisik gak apa-apa aku semari sugeng dalu kok. Ya wis ora lah iki bengi. Nek awan ya mesti sugeng siang ngono. Nggih saderengipun ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing delok sakmene akeh kira-kira iki wong 7.500 sing jawab nek wong 7. Wah monggo dipun jawab sareng-sareng nggih ben selamat sedaya warga desane, selamat sedaya pamong desane, Amin. ugi selamat sedaya senimane, Amin. monggo dijawab sareng-sareng kanthi ikhlas nggih. Sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Deloken sing salam kok ngayu jawab kabeh. Lho praus kula niku wau kula nggih wis tak wedhaki niku dobel-dobel 20 wedhak lho Mi. Cek ketok ayu dene Dek Ayu sampean ya kebangetan ngono ya. Wedhakmu campur ana kapur semut. Ngono ta? Cek ketok ayu. Oh. Dalu menika pagelaran Agung Budi Wijaya wonten dusun pundi yuk? Dusun Sekaran. Nggih. Sekaran Kecamatan Lamongan niki nggih. Heh? Lamongan Gegermua. Kok karo kene iki Gresik tak beguk mengi kon kok. Lha wong mang aku iku liwat Balung Panggang iki rono tumet. Kan yo gak melok Sekaran. Roku kan Sekaran Lamongan nih. Kene iki Balung Panggang melok Gresik. Balung Panggang. Koplak. Baleni. Ya yo bareng to, cek ketoke ku rukun ngono. Heeh, cek ketok kompak ya. Iya cek ketok kompak. Heeh. Siji, loro, telu. Kompak. Lho kok tebus kompak sih? Sampean ngomongnya piye? Paring panghormatan matur sembah nuwun katur warga mriki kang sampun mirsani pagelaran akbar. Oh. Matur suwun. Wis to. Matur suwun kon dikeki apa? Lho, lah jaremu kok kon paring matur suwun kuwi mang piye to, Mi? Awake dhewe ditangkap ditekakno nang kene iki kudu matur suwun. Lho, lah ya wis matur suwun. Kurang luwes. Terima kasih. Terima kasih. Thank you. Thank you. Artinya apa iku? Pas mbuh ngelu aku. Atur kunjuk dumateng para rawuh bini sepuh aji sepuh kang sampun mirsani pagelaran Akbar Budi Wijaya nggih menika padatan saben bedayan Sekar Sari kang dipun lajengaken keluarga seniwati saking keluarga dalem Ludruk Budi Wijaya. Matur sembah nuwun kagem channel-channel YouTube ingkang sampun meliput dalu menika kathah sanget ingkang kerja bareng dengan channel YouTube Budi Wijaya Budi TV. Wijaya TV ugi mboten supe Mami ngaturaken sembah nuwun sanget kagem sedaya masyarakat Sekaran, ugi bapak-bapak panitia, bapak kepala desa serta perangkatipun matur sembah nuwun sanget bilih ing dalu menika sampun ngrawuhaken sedaya kru rombongan Ludruk Budi Wijaya. Nggih Mami. Sekaran hebat, tepuk tangan untuk warga Sekaran. Alhamdulillah.
sik pisan Kasmi. Nggih. Ketoke sing tepuk tangan iki mang mek wong pira kena diitung. Wong masyarakat kene ya gak bertepuk tangan. Jane iku bertepuk tangan biar meriah gitu loh, Mboten. sekali-sekali gitu loh ya. Kula bali malih nggih. Sekarang hebat. Tepuk tangan. Wah padha ngantuk ketokane iki. Lah iya. Ya muga-muga mimin nggih. Nggih. Katur dulur-dulur tabu ingkang sampun rawuh matur sembah nuwun ten mriki wonten Sabu Sobo Punden Sugeng. Matur sembah nuwun kagem penggemar-penggemar setia Budi Wijaya saking Sabu Lamongan Tikung, matur sembah nuwun. Sugeng Saking dalu. Sabu Sobo Punden, matur sembah nuwun. Ugi saking Balung Panggang PT Angger, matur sembah nuwun. Tim Pedhot Jalur Langit sampun rawuh nggih sembah nuwun. Wotan Sari, Lakar Santri Sawung Galing, Watu Gede matur sembah nuwun, saking Watu Blorok matur sembah nuwun. Keluarga Rawuh. Setro Tim Kopyor Tim Kopyor, Sugeng Setro, dalu matur Abah sembah Jarwo nuwun. Abah Samroni Sugeng Umi dalu. Genti matur sembah nuwun Umi rawuhipun. Ugi Umi saking Balung Mojo matur sembah Sugeng nuwun. dalu, Mi. Penggemar-penggemar setia yang belum tersebut nggih mboten disebut nggih. Nggih. Ngapunten paling nggih supe nggih. Yuk yuk Nggih. langsung kemawon sesarengan duo nyambik Bedayan Sekar Sari. Sesarengan keluarga seniwati Budi Wijaya monggo dipun timbali adik-adik awake dhewe yuk. Untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan Neng Bella Senggawati dan Neng Hadis Arista. Duo Bu Guru katur njenengan sami. Mbak Mintul matur sembah nuwun. Sembah nuwun Mbak Mindul. Saking Segodo Banjang Tarik matur sembah nuwun. Trans Jatim. Tahu kupat bumbune mrica yen lepat nyuwun ngapura. Sabaripun Mbak Adis kali Mbak Bella dipun aturi minggah ta mriki. Si cantik jelita Ning Rani Asmara, Ning Dias Aprilia, dan Ning Kiki Amelia. Anyar kabeh. Mula prengkone cagak radio montang manting bojone loro. Mondot lambi ning pasar babat, tresnaku siji donya akhirat. Jam walas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo. 3 personil
darah cantik katur jenengan sami sampun dilajengaken. Sing duwe pabrik areng sak daerah Cupak sapa mi? Mbak Sanana Semerbakseng Daning kali Mbak Marsha. Marsha Triplek. Ugi konjo ingkang nembe rawuh ten mriki sugeng dalu Abayanto ingkang sampun rawuh. Mugi pinaringan berkah Gusti Allah, kesehatan rezeki kathah barokah. Manis Jawa Timur dan juga pelantun tembang-tembang manis campur sari Ning Nyantika Dimasari dan Ning Reni Ananta. Iki parian khusus ke jamian sing tetap setia nggih. Rungonoan. Siapno. Neng temayan kok tuku iwak bandeng. Kaji jamian pancen kondang gendeng. Kadung sayang dianggap koncoan loro ati lho yo. Nggih. Sabaripun Sing duwe Horken Jombang dan juga seorang mua Ning Anik Kumala dan Ning Ika Rempong.
Sabaripun Mbak Ika kali Mbak Meno langsung kemawon. Peranan-peranan penting Budi Wijaya, Ning Yuni Suyanto, Ning Vikum Sukrisna dan Ning Rizky. Tiga darah katur nyenengan sami sampun rawuh. Sugeng dalu Mas Iwan. Abejar koncone abaroni tim kopyara setro tetep di hati. Padha jarak sing amba-amba kere kali tutut-tutono ngejar awak mumpung isih muda senenge ati nang turu tanpa. Sabaripun Mbak Viku, Mbak Yuni, kali Mbak Rizky dipun lajengaken Pengreman asli Budi Wijaya, Ning Susan Warsono dan Ning Titin Subayu. Sugeng dalu dalam aturaken kangge Mas Temu ugi Mas Singer. Mbak Susan, Bu Titin, kali Bu Enang sampun rawuh mriki kula timbali senior saking keluarga dalem Ludruk Budi Wijaya. Ingkang pertama kula aturi Ibu Yayu saking Mantuk Lamongan. Ning Mary Sudaya Saking Mojosari. Ning Irma Arifin Saking Jombang. Oke. Langsung kemawon sesarengan Seniwati kanthi patata saben nggih menika Bedayan Sekarsari yuk. nggih. Sembah nuwun sepindah malih katur njenengan sami ingkang sampun mirsani. Nggih. Blender mengguri katur Mas Jono langsung kemawon.
Masih bersama Delewong Anti Galau dan juga trio Irama Jos THC Audio Fortuna Leting idolani arek Jombang.
tim pedot. Lila lo nak Lilo. Nggak mau. Gara mau tuh. Ya. Yuk. Oh, wis ora kelingan sumpah janji Ayo bos. Sehat selalu. Lila sudah. Lagune tim pedot. Senajan dodo nyempeti loro aku ragu saking sliramu sing tak jaluk jujur atimu muga sliramu racitra inget sini senajan adoh ing kono sliramu tansah dumante ana ing mripat lan dodot budal
akan lawan sayangku terpaksa meninggalkanmu. Aku tak membenci dirimu dan melepaskan cintamu. Aku tahu dirimu, ku tahu diriku, kita sudah tak sendiri lagi. Aku harap dirimu mengerti diriku, tak mungkin kita terus begini. Anggap saja semua ini sebagai mimpi tidurmu. Lupakanlah masa lalu dari semua kenanganmu yang lalu. Biarlah berlalu. Apa wis tega bisa kerasa tresnoku. Apa mangkodane tresno, aku kudu sabar nerima. Serahkan saja pada yang di atas sana. Lodro-lodro Budi Wijaya. Ya, dia. Digoyang semuanya yuk. ayo Bu Meni. Ya Mas Andi, kemana? Yo Maaflah wahai sayangku, terpaksa meninggalkanmu. Aku tak membenci dirimu dan melepaskan cintamu. Aku tahu diriku, ku tahu diriku, kita sudah tak sendiri lagi. Aku harap dirimu mengerti diriku, tak mungkin kita terus begini. Anggap saja semua itu sebagai mimpi tidurmu. Lupakanlah masa lalu dari semua kenanganmu yang lalu. Biarlah berlalu. apa wis tega sliramu, bisa kerasa tresnoku. Apa panggodane tresno, aku kudu sabar nerima. Serahkan saja pada yang di atas sana. Sebangun kata nyenangan sami seserangan Budi Wijaya.
andalane Mas Didik orang kaiku pimpinan dasare Pancasila wis dadi lanjasane tertalis sadaya aku ora lali dina minggu ya pancen aku sing nyatane pancen kutha Jombang iku kutha pendidikan kena kanggo contoh kanggo patuladan rakyat terus berjuang ningkatno pembangunan bangsa maju gimana kok kalau wau padatan saben bedayan Sekarsari kang dipun lajengaken keluarga Seniwati saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Yuk Nggih, Mami. wonten woro-woro Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Roso. Siraning suka kudu eling lan waspada bejo-bejane wong lali je bejo sing eling ngamong rasa nggih omong wektu jumbo kali kahanan sampun dalu. Nggih. Kula Mami Okta Serli merinti di malam hari Lan kula ning Ingo Wijaya. ngaturaken sugeng dalu lan Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. baru itu